Banter, saya banter. Istighfar Pak. Wis tuwek bareng ya. Ceng gunung ngono lho Pak. Nek akeh ning gunung Pak dari mileh. Lah lah. Oke nyawon. Oke. Ki raine bos. Oke. Kin solikin. Iya. Bapak staf itu apa? Pak Solikin. Kin, anak mutio Kin. Mas mana uban? Sedikit. Jenengan sing rawani, Mbak. Mbak.